Nek ngondarandir soring jonggo malatu-latu Dapat merang gedeng ngurut metu tahanane Mengkutu kabeh wae kang padha para siwa Sapa wae kang ora sarujuk marang sabdaning Guru Dawana tak jaluk padha ninggalo pasawakan Ngastina kene kagiat risang kapirangu Rinangkul kinempit-kempit Duh sangernaning Bawana waduh Duryudana Aku njaluk pangapura dene aku wanuh-wani sumlonong temuku iki mau Duryudana aku pendhita kang ora weruh marang tata krama Aku wis ora patut nang pasawakan kene ya tak pujekke muga-muga kowe ndang diparing ana eling Kurpati. Aduh, bener. Migonjang ganjing langit kelap-kelap aton lirikin saning sang malaweh kandrung sabarang katulu germoyak maik Koratana lho ana apa Begawan Druna pendhita tanpa tata krama ngajar bukan aku kok ora njaluk idin karo Ratu Gustimu kok dadak tata krama nggo apa tata krama ngabrak apa wong sing ene setinggal wis do murak-marik pikirane kok dadak ngrebuk tata krama barang Mulai sisan sing rusak sisan. Baris kuwes blok suta blakotang terus terang. Nitek tekamu kanthi dasar patang perkara kok sujana atiku. Patang perkara kuwi apa wae? Patang perkara yaiku dat sifat asma lan apengal. Dat sifat asma apengal. Iya. Dasar papat kuwi karepmu manjane menyang lan dienggo apa? Ya ngemaca raimu kuwi. Dat kuwi tegese cipta. Ciptamu wis ora becik, wis ora bejaji. Buktine kowe arep nyongkorake dulur padha dulur. Pendhita ki kudune ora ngono kuwi. Pirabara nek ana sing luput ki ndang dibenerke, sing lali ndang dielingke, sing jongkrah ndang dirukunke. Sing rusak ndang didandani. Lah kok malah arep narungke waris padha waris pendhita apa kaya ngono kuwi. Terus sifat-sifat kuwi wujudmu buta boten betah nganiaya. Buta kudune ngurang tata. Lair utusaning batin, lairmu buta, batinmu ya genah angara maraka. Nek apa ya gelem mangan kancamu dhewe. Kuwi buta. Jar asma kuwi jenengmu Gora Dahana, Gora kuwi swara, Dahana kuwi geni. Swara sing geni kuwi jenenge obong-obong tumbak cucukan ya kowe kuwi. Wis genah kuwi pendhita panjalmaning provokator. Sing entek-entekan apeng-apeng kuwi panggonan. Kowe wis ngaku dhewe gak duwe nggon randi pertapan. Pendhita kelambrangan kok kemaki. Nata awake dhewe ora godak ngono kok nata wong liya. Ha, ora betah melu karo karo sing budine ngenthok kabeh kaya ngene iki. Paman Sengguni Eyang Bisma Bapa Druna ndak kira wedi marang panggertakku jebul malah padha bubar karepe dhewe-dhewe
Sampun sinuwun paduka mboten perlu kuwatos. Kekiyatan Ngastina mboten wonten tiyang kalih menika kok nggih. Gandeng Duruna sampun medhah saking Ngastina. Mawantu-wantu penyuwun kula mugi sang penemban menika kemawon pumrudipun wisuda gumantos kelenganipun Duruna sinuwun. Lho. Pati Singguni kula penemban kowe aja sok ngusulke pelungguhan marang sapa wae yen ta durung cetha lelabuhane ya. Semoga sira Prabu Duryudana aja nganti misuda marang sapa wae yen durung ketok labuhane. Nggih penemban ngestokaken dawuh. Wah, jan hebat tenan penemban iki. Elok tenan. Tanpa duwe milik babar pisan jan. Kampiun tenan. Penembani parang caos pimut piye bilih pendha menika kedunging kasekten ulekane kadigdayan. Menapa sekinten boten nguwatosaken anggen paduka badhe bedah negari Amarta mangke penemban. Sangguni aja nguwatir iki marang aku. Percaya pendha bakal sirna dening tanganku Suman. Kapara dina iki aku njaluk pamit tumuli prapteng praja Ngamarta ngrebut panguwasa Ngamarta setanganing pranakan Pandhawa Sang Prabu. Nggih, penemban. Sawetahipun sumangga Sang Penemban Gorodahana sembah kula ingkang nderek sing karep paduka mugi lebda ing karya. Paman Sengguni kula wonten dawuh napa kadang Kurawa kinten padha sabiyantu Sang Gorodahana bedah praja Ngamarta. Ngestakaken dawuh sinuwun kepareng kula nyuwun pamit madhal pasawanan Paman Nyauni Raharja katur mawon nuwun kula nggon menepi kewajiban aja nalisir sapa bener. Ngestakaken dawuh Sang nata kundur hangetaton dinaknya lengkeh-lengkeh lir singa lupa Sa
para Bathara Srimpi Leren dhisik ya, Nduk. Nggih, Mak. Tak nginang ya, nggih. Monggo. Wis ngasta suruh karo Gambir karo Injit. Wis. Wong malah susure kaya iki, Nduk. Kuwi penting malah keri susur. Golek mbako liyane. Njaluk yoga-yoga kuwi nggih. Klumpukke mbawa sithik tak nggone susur. Ning temaraping biyung susurku beda kok, nggih. Susure apa? Aku kepengin di caosi susur mijil cengkok duplak. Mijil cengkok duplak. Yasane njeng Sunan Derajat. Sing cakepane nek ora kleru dedalane guna kelawan sekti kudu andhap asar ngono kae lho, Nduk. Wah, kowe sareng-areng metu lho, Yung. Mula didudah ning kene ya, Nduk. Mumpung sowan mrene. Njur ngrasake suarane sapa, Yung? Gunan karo Ibu Rosyati kuwi ya, Ngger. Iya. Bu Rosyati, heeh. Jare pamit. Tanggale kleru kok, Nduk. Ya ora masalah. Monggo Bu, nyuwun tulung mijil cengkok duplak.
jeneng lali keh bulane aja lali agamane Suka syukur kunjung ngersani Gusti kang nyipta jagat ya nduk. Dene bengi iki aku lan kowe sak kanca kabeh wis kelakon swanene ning Kabupaten Nganjuk. Iya, Yung. Matur sembah nuwun kunjuk Bapak Bupati Nganjuk. Keparing nimbali awake dhewe sak kanca saka Solo samrene ya, Yung. Dinggo tombo kangen. Heeh, nggih. Kurang luwih 10 tahun luwih nganti pangling pendopo Kabupaten Nganjuk nganti kaya ngapa. Mula iki alhamdulillah bisa sowan mrene kan wilujeng Niskala ya, Mak. Heeh. Terus ngelar kliriki dalam rangka apa, Yung? Waktu iki Nganjuk ini lagi ana hajatan, Nduk. Hajatan gelar aneka kegiatan kesenian lan budaya serta promosi pariwisata Nganjuk nggih. Wow, pekan seni budaya dan pariwisata kuwi mau ya, Yung. Heeh. Awake dhewe ditimbal iki dalam rangka memeriahkan kegiatan iki mau nggih. Ngono ya, Yung. Kejaba saka kuwi awake dhewe sak kanca uga kadhawan nderek tasyakuran, Nduk. Tasyakuran apa, Mak? Tasyakuran nggone warga agung Nganjuk kene iki wis kepareng nampa kanugrahan nikmat lan barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo wis bisa rahayu mengeti hari-hari besar nasional, Nduk. Iya ya, Yung. Agustus wingi mengeti HUT kemerdekaan sing kaping 71 negarane dhewe. 1 Oktober hari kesaktian Pancasila, terus hari ini 5 Oktober HUT TNI. Lan aja lali ya nduk iki sasi Sura nggih. Nggih, Yung. Tahun baru Islam lan 1 Muharram 1438. Dakwah dina Minggu 2 Oktober wingi, Yung. Alhamdulillah kowe ora lali to nggih. Mula nduk tasyakuran bengi iki rasane istimewa ya nggih. Dasar iki isih ana sasi Sura. Sura iki tegese awal dari kehidupan yang lebih baik. Dadi tasyakuran pemeneh dibarengi tirangkat wanci sasi Sura kuwi insyaallah ijabah nggih. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan ngendika Sura ki tegese awal layan Muharram. Muharram kuwi tegese mulia, bulan yang penuh kemuliaan. Ora sasi poso, Pak. Yen sasi poso ki bulan yang penuh berkah. Mula akeh sing miwiti tirangkat ana sasi Sura ki merga sasi Sura mau penuh kemuliaan. Tumrap khusus wong Jawa kuwi sasi bisa introspeksi diri. Kuwi sing percaya. Lah iya no, temrap sing percaya. Sing gak percaya ya monggo. Sebab kabeh ki duwe keyakinan dhewe-dhewe lan keyakinan mau wajib kita hormati. Wajib saling menghormati, Mak. Heeh. Iki mau bab keyakinan lan kepercayaan. Jari kancaku dina setuwengi obyek wisata air terjun Sedudo ana acara budaya ya, Mak. Betul. Bener nggih, setuwingi Pemkab Nganjuk gelar prosesi siraman ning obyek wisata Sedudo kono. Acara kuwi wis dadi agenda rutin tahunan kok, Nduk.
tujuannya karena ben air terjun Sedudo semakin menarik sebagai tujuan wisata, Nduk. Nggih, Yung. Air terjun Sedudo memang menjadi andalan wisata Kabupaten Nganjuk, Mak. Heeh. Nggih limbuk dalem, Mak. Angger sowan Nganjuk terus weruh warga sing mirsani ngati luber kaya bengi iki. Aku njur kelingan semangat anjuk ladang, Nduk. Semangat anjuk ladang kuwi apa to, Mak? Semangat anjuk ladang kuwi mujudake sumber penggerak utawa motivator bagi rakyat Nganjuk kok, Nduk. Oh, ngono, heeh. Kuwi sejarahe jupo saka peristiwa Sri Maharaja Mpu Sindok biyen, nggih. Oh. Iya, iya. Sebab saka semangat dan jiwa anjuk ladang banjur dirumusake dadi Dasawara. Dasa kuwi 10 wara kuwi pinilih minangka jiwane piyai Nganjuk. 10 kuwi apa wae, Yung? Sepisan yaiku berjiwa nasionalisme. Berjiwa nasionalisme. Kaping pindho patriotisme utawa cinta tanah air. Ping telu anti kolonialisme utawa penjajahan. Kaping papat cinta kemerdekaan. Kaping 5 pengabdian kepada nusa bangsa dan negara. Kaping 6 ikhlas berkorban. Kaping 7 maju terus pantang mundur. Kaping 8 persatuan dan kesatuan. Kaping 9 gotong royong. Ingkang wasa kaping 10 yaiku semangat membangun hari esok luar biasa. Tepuk tangan untuk warga Nganjuk, Mak. Kuwi tenan kok nggih. Mula jumbo karo peringatan hari-hari besar nasional lan peringatan tahun baru Islam lan Jawa mau ya, Nduk. Mungguh masyarakat Nganjuk semangat nasionalisme harus selalu digelurakan. Pancasila dan NKRI adalah harga mati, nggih. Persatuan dan kesatuan harus dijaga. Dan seluruh warga Nganjuk gotong royong untuk membangun hari esok yang lebih baik. Allahumma amin. Dirgahayu Republik Indonesia, dirgahayu TNI kita, jayalah Pancasila. Majulah Kabupaten Nganjuk. Gusti ngijabahi, Mak. Sugeng warasa enggal 1 Muharram 1438 Hijriah. Mugi tansah pinaringan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Sati nebihna saking rubeda dalah sambikala. Ayo nduk noni dawuh iki oleh tasyakuran orang muni nimbali awake dhewe uga keparing nimbali para kadang bintang tamu. Ngono yo. Iki semarak bintang tamu bengi iki nggih. Ngono ya, Yung. Mula sing tak aturi pertama kali munggah nyang panggung sing saka Semarang sing adoh kuwi, Nduk. Oh iya. Mas Sumar Bagio Gareng saka Ngesti Pandhawa Semarang, Mak. Heeh. Ayo, Nduk, numpak prau bentang tekan panggung, monggo. Segera
bar joget kok terus ndodok. Anu niki sikap manembah Rama. Oh, kita ndolti manembah to. Nggih niki nggih ngaturi pemut pola kaya ngapa nyambut gawe kaya ngapa aja nglali marang panembahe. Ngaten. Oh, Ibadah kudu dipun lampahi teras. nggih. Nika nggih kalian ndongaaken saking tembung sembah semenika semoga bah niku bahagia ingkang rawuh dalu menika. Amin, Gusti ngijabahi. Nggih, wong nggih mumpung ditimbali teng Nganyuk. Nganjuk. Nganjuk niku yang cedhak Semarang mriki 8 jam, Pak. Mak nyuk. Adohe ora umum ning nggih kapinujon kula tilem. Dadi mboten krasa adoh. Tangi Kula pun mudeng nek jenengan tindak adoh mesti ngombe antimo. ngombe antimu nggih tilem tangi-tangi teng Kecamatan Karung. Kok karung to? Mriki ajeng mlebet Nganjuk nu enten Kecamatan Karung. Bagor. Bagor kali Karung lak nggih padha mawon to, Pak. Serane kok ngelih jeneng. Ah, omong-omong masalah antimu wingi enten polisi nesu kali wong dodol antimu. Nggih. Nggih, ngombe. Sebabe Lah ngombe antimu niku numpak mobil tetep mabuk. aku dudu nggone polisi kok. Lah nggih jebule dilokke kali nggih sampean kliru Mas, yen polisi niku ya tetep mabuk, yen angkatan laut, angkatan darat, angkatan udara ora mabuk, wong niku lak tertulis mabuk darat, laut dan udara. Dadi polisi mboten melu. Lah iya. Mula aja diombeni. Nggih. Nggih, alhamdulillah niki ditimbali mriki kalian Jeng Bupati. Leres. Jan kesuwen ora sowan Nganjuk kula. Sampean lagi pirang tahun? Ah. Kula niku nggih yen teng kabupaten mriki walah dereng nate. Kula eling-eling dereng nate, Pak. Oh gitu. Nggih yen wilayah Nganjuk sekitaripun. Lak wilayahe. Nggih. Pendopo. Blas. Saestu nggih nembe panjenenganipun Pak Bapak Bupati Bapak Taifukur Rahman ingkang nimbali. Nek omonge mbok rada alon-alon rasa. Meniki Bapak Dr. Andes Taufikur Rahman Kajenge- MKP. kajenge mboten ketok yen kleru dadi kula cepetke, Pak. Pancen dereng apal wong ditimbani nggih nembe sepindah menika, Pak. Mula diapik-apikke ya golek pasaran teng mriki. Lah ajeng diapikke napa wong wujude kaya ngeten kok apik. Nggih, sak bisa-bisa kula nggih nderek ngregengaken swasana. Amin. Ingkang baken monggo niki mlebet ing wulan Sura. Naminipun Sura kemawon nika SURA utawa A. Nika Pripun? supaya urip rada ayem ayo barang-barang introspeksi diri lan dipun regengaken anggenipun manembah mring ngarsaning Gusti ingkang anyipta jagat. Nika menawi menika lak nyarengi kalian kesaktian Pancasila. Leres. Pancasila niku 5 sila niku harga mati untuk bangsa Indonesia karena ini dasarnya negara. Nggih. Negara kita berdasarkan Pancasila, pondasinya negara Pancasila. Negara RI itu dipimpin oleh seorang presiden punya anak buah menteri. Menteri menika duwe kantor departemen menteri itu terletak di jari-jari manusia ini. Sik kok iso ngono ki mbok dibukteke pripun? Dan niki yang jempol niku Departemen Kehakiman Hukum dan HAM. Wong ora iso maca, ora iso nulis, watone isih di jempol utang sah Jempol. hukume. Niki. Yen Terus? niki Departemen Infokom utawa penerangan, Pak. Nggih. Pendopo kabupaten pundi? Lah niku. Yen niki Departemen Peternakan. Kok iso Ajeng nili indokno nggih driji niki slup. Ngoten yen niki Departemen Agama, orang tukar cincin pasti di jari manis ini. Nggih. Niki cilik fungsinya gede Departemen Kesehatan. Kurek-kurek kuping kesehatan. Lah resik-resik niku lagi kebersihan pangkal kesehatan to, Pak. Nggih, leres. Yen digegem ngenten Menteri Pertahanan dan Keamanan sapa nggodha negaraku awas.
yen dibuka menteri dalam negeri diwalik menteri luar negeri diobake sithik duwite akeh departemen keuangan. Yen digegem loro ngeten pemuda dan olahraga. Waduh. Ngeten menteri sekretaris negara. Waduh. Ngeten menteri urusan wanita, Pak. Kok ngono? Umbah-umbah niku. Oh iya. Hati-hati. Nggih iso wong golek pangan kok. Ana sing muli kok iso. Mas Gareng. Nggih. Dalu niki enten tamu istimewa Sinten? dari Balikpapan. Sinten, Pak? Bapak-bapak saking Nganjuk ning sukses di Balikpapan menika ora lali sumbere rawuh kondur teng Nganjuk. Wah, niki Arep nonton Raine Gareng kaya apa ngene iki. Mula diapik-apike. Sampeyan ben timbali Balikpapan. nggih wilujeng nganu rawuh kagem bapak-bapak ingkang saking kita mudik. Mudik, Pak. Iya Balikpapan. Balikpapan niku lak mudik lho, Pak. Nggih wilujeng mirsani ringgitan Ki Anom Surata. Nggih dipun tepangaken kula Gareng saking Semarang, Kecamatan Pedurungan. Menawi Bapak Ibu kepengin ketemu kalih camatipun Pedurungan, nuwun sewu mboten nami kula pamer, nggih kula niki rakyatipun. Saya tak bandem watu. Lah mosok camat kok Gareng nggih. Apa kurang gawean. Ning sing baku kula remen dalu menika ugi mengeti HUT TNI ingkang kaping 71. Nggih. 7 sudah merupakan tujuan. 1 itu tujuannya cuma 1, TNI menjaga keamanan rakyat dan bangsa Indonesia dan negara tercinta. kita. Niki mugi-mugi TNI mangke semakin jaya dan sesuai dengan namanya TNI Romo Tentara Nasional Indonesia. menawi lumrahipun ngaten menawi kula njlentrehipun sesuai dengan kondisi yang ada. T itu tanggap tangguh tanggon dalam menjaga NKRI. T. N nasionalismenya sangat tinggi sampai di bawah mati. I. Independen dalam hal politik. Wah, iya. Sing Wah, baku Gareng, niku. Jan. Duka kula nu angger pun lunas lancar Pak kula niku. Jan meletik mripatmu anu pikiranmu. Pikiranmu. Wong Gareng wis kira kok nganggo mletik lho. Wong saya sarwa cacat. Kula nggih guru. Ning ambak cacat kuwi ana anu eneng bahasa bae ya. Nggih. Gitu. Mripat kira. Mripat kira niku nyawang samu barang sarwa dobel. Ngati-ati jaman sakniki kathah barang palsu. Sing milih kudu ngati-ati aja nganti kepilih barang sing palsu. Irung mlenthung rada gedhe. Irung mlenthung rada gedhe niki panggondone tajem. Dadi ngerti endi sing salah, endi sing bener. Tutuke nyuplik. Tutuke nyuplik ora gampang ngomongake alaning liyan. Ke Tangan siko. tangan ceko ora gampang gandeng bojone wong liya. Aduh. Sikil gejik. Sikil gejik mlaku kula sarwa ngati-ati, merga yen menawi mboten ngati-ati langkah salangkah gejeglong iso pupus lan cuthel uripe nika. Pinter Gareng. Lah mboten Ora aneh nek bojone ya wah jan kate-kate karo Gareng. Lho, Bojomu reng. pripun, Pak? Dek tau tak takoni to. Yuk sampean diwayuh kali Mas Gareng pun. Siap. Loh. Siap. Kula wayuh niku siap. Siap. Siap pripun? Siap kula wayuh. Siap minggat tadi. Rumangsa kula siap tak wayuh. Mboten Pak, bojo kula nggih nika riwayat. Kula riyen nggih mboten nami sombong, Pak. Nika ibarate kula niku 10 sisih. Tegese rikala tesih nom ning bareng pun ngancik omah-omah nggih bojo kula nggih mung siji nika. Mula mboten enten kondange Gareng kok duwe demenan, duwe simpenan, duwe bojo loro. Mesti do mboten tau weruh wong saking primpene. Oh, kere malah. Rumangsane tertib napa? Nggih mboten tetep niki wong kula niku tontonan ya tuntunan. Nggih ditonton ya supaya bisa dadi tuntunan. Nggih. Nggih wong golek pangan ngeten niku supaya anak bojo kula pakani rejeki sing halal, Pak. Betul.
Aja nganti dileboni barang sing haram. Nggih. Ndak orang daginge, ndak orang geti. Ya yen kepengin duit-duit akeh ya nyambut gawe. Terus Ora jagake duit tukul. iya. Ayo tektane kapusan malah. Iya, Nggih sing leres ngoten yen Nggih, miturut ngendikane para pinter nika. Nggih. Ya, sing penting halal nggih. Matur sembah nuwun jeung Bupati pun timbali wonten mriki. Nggih. Nggih idep-idep nika bikak pasaran. Waduh. Nun, Engko nek apik kuwi anu dicangke karo Sibu lho. Sibu ki anu Sekda Jombang lho. saestu ta Ibu? Ngasta wonten Jombang. Nggih. Alah, nggih matur sembah nuwun, Bu. Nomor HP saged mangke tanglet Pak Anom Suroto. Malah Sibu wis dawuh gareng rantuk mulih. Alhamdulillah matur nuwun. Arep dipundhut karo Bu Bupati. Ah, nggih nggih nggih. Dinggo seret-seretan putune, anu anake. Lho seret-seretan lumayan yang dikum teng Seduda mriku pripun? Loh, malah awet enom no. Awet nom niku kan lugu pupur ngeten dikum nggih glodok, Pak. Wong niki sirikane kalih banyue. Kula goleki kanca ya Mas Gareng. Mboten sah ijen mon wani kok. Ora kena dene kancane. Sinten, Pak? Niki enten kanca sing spesial nggih Mas Gareng. Oh, wah nganggo ndok saja. Nggih. Nggih, sinten Rama? Mbak Eka kali. Mbak Endah Laras, endi Mbak Endah? Walah Gusti, malah yo anu kuru dadi nggone ora enek dadi. Lho ki wong wedok apa bedhok? Gareng. Kita nabuh e. Nok wedine ra umum. Ayo Mataraman ngaturi munggah Mbak Endah karo Mbak Eka. Timun sikarane terus bangun rakarane ono ing ono sing sayo sing rukun walolo ayo Wilujeng dalu Mbak Endah. Wilujeng dalu Mbak Cangik dalah Mbak Limbo. Nggih, Mbak Eka wilujeng dalu, Mbak. Nggih wilujeng dalu Mbak Yulicang. Iki nek ngomong ki lho dipirsani. Mbak Yuli Canggih to. Mbak Yulicang ki tegese Mbekayu Limbo karo Mbekayu Cangik. Walah ning ya aja terus disingkat kaya ngono. Lah kan zaman sekarang kan ngirit. Aku terus mak teratap. Nggih Mbak Yulicang. Nggih, Mbak Eka, Mbak Endah, Mas Gareng. Nggih. Ora kok jeneng Alembono. Napa Rama? Pak Bupati menika netepi tembung Sabda Pandhita Ratu. Nggih. Nggih, Liripun. pinanggih wonten Blitar to. Nggih. Kula didangu. Nggih Rama. Bu Cangik pun tahu wonten ndapa anjing nggih. Nggih, Pak. Njing tak timbali. Rikala wonten Blitar ta? Blitar. Mula kira coba ditimbali to niki persis nalika ten panggung Blitar. Aku ya kelingan rikala ning Blitar ki aku ya diparingi sangu karo Jeng Bupati. Kae pancen kae kere ider nek kae. Mboten teng Blitar lak teng Paran ning Paran kuwi ngekeki aja meneh ning omahe dhewe. Oh, nek kuwi ngemis ki arep dijagake. Saderengipun panjenengan Nggih. menika bejo kula Gendho Eka kalian kula Nggih. ditimbali ya, Bu. Nggih. Kagem 17 wonten pendapi Wah, elok, kala wingi elok. matur nuwun. Anu Mbak Endah kula miring informasi jenengan iku kelanganane Sibu kok Mbak Endah. Napa nggih ta? Diaturi kok. Senenge karo sing lemu ngene iki. Nggih. Kok mau aku mbok dilokke kaya bedhok, heo. Aku kelangenane Sibu lho, kudu hati-hati lho. Ning yo pas nek kaya bedhok iki bedhoke ke pentrunge. Aku ya pentunge aku lah ora nutuk ora dangdung-dangdung blas-blas. Wah, iki tenan lho, nun sewu. Dalu niki lak di TV disiarke SCA ya Mas ya. SCA TV. Oh,
SCA TV kene. Iki tenan lho, iki sing mirsani ning omah terus ngijolke TV lho. Kok ngijolke TV? Sing maune 14 in iso dadi 34 in. Lah ora cukup nggo ngadai awakmu kuwi. Mas, ditimbali sing kaping pindho. Heeh. Jujur saka Solo aku bungah kang tanpa upama. Lere piye? Ning tekan kene aku keloro-loro, Mas. Sebabe apa? Kok malah kelara-lara ki nang Aku sedih, tak kandhane ora seneng ning aku malah susah. Lah emang ditimbali ping pindho kok malah sedih. Satpol PP. Apa Satpol PP? Satpol PP Aku nang apa? medhok motor dibeda-bedake karo sampean karo Mbak Eka. Kok iso dibedakna ya pada bae sih. Medhon ke motor. Mbak Eka. Mbak Eka oh, malah. Lah iya mau. Monggo Mbak Eka. Medhok ke motor. Monggo Mas Gareng. Aku medhok ke motor. Loh, limbuke teko. Aku bareng loro-loro, Mas. Sing ngomong sapa? Satpol PP. Wah, jan kebangetan kok. Aku wis sabar. Wis ora usah ngene. Aku yen mbok cedhaki sumpuk. Kok iso somo. Oh, ya aja ngono lho. Kowe kudu nrimo Satpol PP bengi iki nyponsori lho. Dipasari apa? Lho ki pasang plakat ning kono kuwi. Heeh. Kuwi sponsore wayangan bengi iki. Kowe ngawur Kuwi pose kok. Oh, kuwi pose Satpol PP ta? Tak kira sponsor. Lah, Oh ya wong ya kabeh iki pancen ya ngono. Lah, Ya awake dhewe ya matur sembah nuwun ki mau wis dibantu Satpol PP. Lah iya aku mati paringi nggon. Iya ta? Nggo salin. Wah, pengestumu. Aku jam 7 tekan kene jan kaya wong ilang. Lho kok isa? Ora ana sing manggake blas. Nanti ketal ketul tunggone nggo dandan cah cilik-cilik mau polisi cilik-cilik mau. Kok polisi cilik-cilik? Eh. Oh, sing mau enek adik anu mau peragaan baris berbaris mau. Wah, Mbak Endah. Nggih, lah nggih to. Ora umum. Lah, Hebat. nggih. Tariane ya semono uga, tarian nasional mau. Nggih. Wis iki merupakan penggambaran betapa hebat dan kayanya budaya Indonesia. Mula tak aturke ya Mas Gareng. Nggih, Dengan wayangan Nganjuk semakin guyub rukun, nggih. gitu. Nggih. Bermodal semangat gotong royong dan kebersamaan menuju Nganjuk semakin jaya. Amin. Terus niki pelestarian budaya dengan terus-menerus untuk mencapai generasi berprestasi. Nganjuk merupakan daerah investasi yang sangat menjanjikan bagi investor. Terbukti telah banyak investor yang telah menanam modal Nggih. di Nganjuk. Loh, Hebat niki. dengan berdirinya pabrik di mana-mana itu terbukti. Niki menandakan Nganjuk go untuk investor yang mau masuk. Terus adanya perda seni budaya tradisi. Nganjuk sebagai pelestari budaya telah dikembangkan kegiatan seni budaya sejak usia dini. Nggih, nggih. Wayang masuk sekolah, Nganjuk sudah bisa. Mendahulunya. Apa ora hebat? Nggih, hebat nggih. Solo lagi rencana saya ora mangkat-mangkat. Solo. Nganjuk ditindakake. Solo mending direncanake, Semarang ki blas ora tau dirembug. Berarti kula malah budek judek tenan Iya, kula. Wayang masuk sekolah, terus wayang periodik, tayub padang bulan, Nggih. festival upacara adat, festival jaranan, festival hadrah dan lain-lain. Coba perampok, Pancen dasar. diopeni senine, diopeni budayane. Nggih. Hebat. Tepuk tangan untuk Nganjuk Mas Gareng. Nggih. Pancen budaya niku pancen kudu diopeni dadi Nggih. sing ngopeni budaya niku mboten Pak Daya tok. Dadi liyane nggih kudu melu Pak Doyo. Kok Pak Doyo barang lho. sing ngopeni budaya ki aja Pak Daya tok, ya liyane Kowe jaman keraton niku sing Yo. jenenge budaya niku diurip-urip kalih raja kalih pangeran-pangeran keraton Lho, niku. dadi budaya ki biyen ki diopeni raja barang, ora mung Pak Daya tok. Kuwi maksudnya budaya bojone Pak Doyo nek iki dudu kuwi, Mas. Budaya kesenian Maksudnya budaya lho. kita, kearifan lokal kita tuh harus kita kembangkan. Padahal Sebagai daerah agraris merupakan penyangga pangan nasional itu Nganjuk. Lah, Dan diucapkan terima kasih kepada Bapak Menteri Pertanian yang telah memberikan bantuan kepada petani Nganjuk sehingga masyarakat Nganjuk menjadi masyarakat yang makmur dan lagi stabilitas hankam di Nganjuk kondusif. Amin. Apa ora elok? Mboten kondusif pripun wong cilik-cilik wis do dadi polisi ngoten kok. Lah nggih. Niku wae anggere ana sing lali siji ngono lho wis kisruh kuwi mau.
Kisruh piye ta? baris berbaris Upama ana sing lali kisrone mboten, nyatane mboten. ora ana sing lali. Ngono kuwi sing ribut ki dudu bocahe. Lah sapa ne? Mboke. Sibuk sing menyiapkan kuwi mau. Wah, piye to ki bocahe selak ngantuk, ora ndang tampil-tampil. Wah, kuwi piye ngono. Bocahe seneng lho, mboke iki sok geger wae iki. Mbak Cangik, malah menika Nganjuk menika putra daerahipun juara Jawa tingkat Jawa Timur dalang cilik. Menika badhe mewakili tingkat nasional. Alhamdulillah. Luar biasa. Wonten Jakarta kula pun mireng sange Pak Katno pun dawuh. Nggih. Wisata tingkat provinsi rawuh niki Pak Katno. Oh nggih. Pun ngendikaken Lujeng dalu. Nggih. Waduh. Hebat. Niki pancen niki nggih Pangayi Bagya HUT TNI yang ke-71. nggih. Dengan harapan manunggaling TNI dan rakyat semakin meningkat. Amin. Mula semoga dengan kepemimpinan Bapak Bupati Bapak Dr. Andes Taufikur Rahman MKP yang berpihak kepada masyarakat Nganjuk akan semakin jaya. Amin. Wah, sing ndongani wong pirang-pirang iki ya Mas ya. Oh nggih, kula pun matur nuwun sampun. Wayang hanya sebagai background. Ning sing penting sing dongane sing rawuh niki. Monggo nek agama sing kula rasuk ngendikake wong 40 padha karo wali siji Mas Garing. Iki sing rawuh ewon apa ora istijab doane. Nggih. Biasa wong 40 kuwi mesti waline siji. Kuwi sak kelas biasine wali kelase siji. Oh, Garing edan. Oh, sekolah. Iki kok dadi kaya ngono to Mas? Maksude iki dudu kuwi. Maksudnya piye? Lho Pak Ano mau ngendika lho wong 40 ki wali kelase siji. Terus pundi menika Mbak Cangik wah jantenan kok iki. Pun kersane mriku. Pokoke luwih akeh sing ndongake kuwi luwih becik. Luwih becik. Sing teko kan piyayine rawuh luar biasa. Mbak Yu Cangik, Mbak Limbuk ing Pak Panggungan. Napa Rama? Mugirna ing penggalih nderek atur notasi lancaran reptanipun Bapak kula. Bapak IG Warsito saking Desa Ngringin, Kecamatan Lengkong. Mugi sageta kapentasaken nggih menika lancaran manunggale balung blarak pelok 6 dipun garap langgam. Manunggaling balung blarak. Blarak. Niku entuk dening napa balung blarak niku? Sada Sodo, nggih biting. biting, Nggih. lidi. Kasambung kalian lancaran Dwija weh palupi pelok 6 notasi sampun kapat sak wingking. Oh nggih sae. Saking krenahipun Mbak Yu Cangik Limbuk kula namung saged ngaturaken genging penuwun Nggih sami-sami. tumrap kanca-kanca abdi mugi kamparingan kesehatan ngantos kukuting jaman. paripurnaning pagelaran sedalun atas menika. Lho lah aku ki ndongak. Kukuting jaman mbahmu. Sing kukut ya kowe sik kuwi malah. Lho lah priwong kukuting. Saking kula Joko Budi Susilo, Nggih. staf dinas Kehutanan Nganjuk. Oh nggih Mas Joko. Monggo Ca dipun aturaken menika sampun dipun paringaken notasinipun dipun paringi bawa sekar maca pat pangkur pelok 6. Waduh. Ingkang ngasta sinten Rama? Inggih ngasta monggo anu Ki Dalang Saramadi saking Trenggalek. Wong tulisane kari maca kali nglagokke. Monggo Pak Saramadi. Praja Nagri Nuswantara wus kaloka ing tlatah Manca Nagri manunggaling warga agung rasukulan agama kapercayan golongan samiya rukun tan ana kang pasulayan
amung siji kang esti katamen langgam manunggale balung blarak pelek 6 gandeng langgam menika berarti mboten kur niki. Nggih. Tunggal setunggal. Monggo. Bu Rusiati, monggo Bu. Sangkas. Kangkung genting, ayo. Nuswantara praja tansah winulada warga praja taman seger amudidaya guyub rukun aneng madya ning bebrayan teka manunggaling suku lan golongan kapercayan rastuga agama
Parian lagu mendadak. Nggih, ning nggih mlampah Rama. Nggih. Nggih niki. Nggih, nilaine lagi 6. Nggih ning niki bentuk penghargaan kagem ingkang kripta. Leres. Dados dipun gelar wonten mriki supados napa nika para seniman mriki anggenipun makarya nggih semakin giat ngoten nika Rama. Nggih. Nggih. Aja nganti ilang Matur tekan omah nuwun. dilatih meneh. Nggih matur nuwun. Surene tanggapan bene diunekke neh. Nggih, amin. Ayo sae genti Mbak Endah karo Mas, nyun ngapunten Mbak Cange. Pripun? Pindah rono aku kowe kene. Kok pindah ngapa? Sing ngakon syutinge ngomong pindah Mbak, jenengan gambare jenengan kabeh. Sing keren. oh nutupi kamera. Nutupi liyane Kowe kok- mboten ketok ngono. Kowe kok ngenyek karo sedulurku wedok kowe. Nah, ngono kuwi Mas. Aku ora tau ngelokke lho. Ora usah dilokke, Senenono. batinen. Senenono terus. Aja usah ngelokke. Senenono. Ora tak seneni, tak selasani iki. Wong Senenono. iki kamera lho. Iki kamera iki regane karo nyawaku larang kamerane. Mosok Mas. Mosok kamera karo nyawamu larang kamera. Lah iki yen tak rusak tiba pruk ngono aku lak digebuki lak ya. Lah aku enak-enak joget kaya ngono Mas malah ngomong Mbak jenengan mang pindah mriko niki gambare jenengan trok. Ya bener, kameramene bener. Lah iya terus Wong aku- lengenmu wis sak pupuku kok. Alah, nek ya aja ngono to, Lek. Aja menyepelke lek kan Mbak Endah ngene iki lho. Nyepeleke kok nyepeleke kan iki lho. Menyepelke lek kan. Nyepel kelek apa kelek? Menyepelekan. Kandanan nduk. Lah ya aja menyepelke lek kan Mbak Endah ngene iki senajan awake lemu ngene iki ning empuk ya, Mbak ya. Empuk, ora perlu nganggo kasur, double spring Ora bed. percaya jajalen. Iki ora empuk tok iki mempur iki. Pomo Mas, kon milih ngono antarane aku karo Nduk Eka mesti milih sapa Mas? Milih ndi, Lek? Iki yen waras lho. Heeh. Yen waras aku ora iso milih. Lho kok ora iso milih? Yen mendem sak onone. Garing edan. Tapi teno kon milih lho padha goleke perkara kula to, Pak. Wong ngene iki aku ora milih werna-werna sing baku wong wedok kuwi sing dijaga keprabone. Dadi wong wedok ki isone terangkat derajate mergo dijaga keprabone utawa kepribadiane. Bener. Ning iki boleh to Mas? Sekali-sekali berandai-andai kan ya boleh. Ya yen aku kon milih ya ndelok musime. Oh, delok musim. Delok musim ki piye? Kemarau ya iki. Heeh. Rendeng kowe. Lho kok iso ngono? Berarti aku mau gak anget-anget bagian gak anget-anget. Temul. Lah iya. Witekno ya apa ya kabeh iki ya butuh lah ya mung ngono. Garing kepanjingan setan endi Mas? Lah witekno kula dipeksaken milih kok, Pak. Aku ora ngerti kowe iki. Saking kula Sinten, Pak? Pak Basir Kepuh. Wah Pak iki Basir. pepundenku Kertosana. Nggih. Ngersakaken gending sarung jagung. Nah, Iki piyayi lawas anu daleme ning Kertosini. Kertosana kok Kertosana. Sono ki yen adoh wong cedhak wis sini kok. Wong wis tekan Piyayine Nganjuk. kesini. Nah, piyayi Nganjuk kene nggih Pak Basir, matur sembah nuwun. nggih. Pepunden kowe kepuh ngersake sarung jagung. Niki Nggih. dimanfaatke niki wedokan loro niki. Wedokan. Ning dibawani sik Oh, Pak, nggih. Sinten? Bawa Asmarandana. Nah, sing asta sing yo Mbak Endah. Nggih. Awune tuwa Mbak Endah karo Mbak Eka ya sing sepuh. Kula sing bawa Nggih. lajeng Mas Garing menika menerjemahkan. Ngaten. Wong budhek apa krungu Nerjemahke, kan? Yang menerjemahkan karena yang datang di sini tidak hanya orang yang berbahasa Jawa, bahasa Indonesia diterjemahkan, Mas. Yo Reng. Lek gareng jare budhek nek ya kagetan kok. Kagetan. Budhek ning kagetan. ben aku dinake budhek ben malah dawa umure Iki kok. didem ngene lho, andeme ngene. Sing bawa Mbak Endah, Nggih. terus engko pasar jagung soles sik Mbak Mbak Eka. Eka. Nggih. Yang kedua Kur. Oh, siap. Maka Gegarane wong ngegremi. Artinya, Modalnya orang yang berumah tangga. nah jan meletik Lek. Meletik matane ngono mesti. Arti-tiru Pak Anom kowe. Mas, Apa? jenengan yo ning tengah no. Isin. nah, ngono. Nah, ngene kan imbang berarti. Jarene. Timbang ngono katresnan. Ngene iki kaya pancuran kape sendang. Sendang ngene iki pancurane iki